Aku sing paling ayu dhewe. Ayo ning kesempatan iki tinggi rupiah-rupiah tinggi seneng-seneng. Awake dhewe iki ya wis yaene lho, Nduk. Penggaweanmu mang lek wis padha mari, sining mburi mau lek muadang ya wis mari apa urung to, Nduk? Yen urung gek ndang dirampungake. Gek nyapa kono. Gek ndang sarapan, gek ndang madang utawa markidang, Nduk. Iya, Mak. Aku mau wis mari lekku adang. Wis meru lekku mbah-mbah resik-resik. Iya, kudune dadi prawan iki kaya ngono kuwi. Aja dadi prawan sing males. Isuk tangi turu gendang adus. Gendang piye kono subuhan jamaah ning langgar utawa ning masjid. Iya to, Nduk? Iya, Mak. Aku mesti lho, Mak. Ning yo kuwi dadi pertanyaanku. Pertanyaanmu apa lho, Nduk? Kok dadak pertanyaan barang? Nggawe pertanyaan apa? Mung yo awake dhewe iki mendina ning kene melu ndoromu. Arep nggawe pertanyaan apa? Aku ki ngene lho, Mak. Aku gak yo wis gedhe wis prawan. Ning aku kok urung diwengku karo seorang pria lho, Mak. Ngene, tak critani. Awakmu panci ora tau metu, ora tau dolan nyandi-nyandi kok kapan olehmu kenalan karo bocah lanang. Jajal ing wektu awakmu ki dolan rekreasi ning endi ngono. Lah awakmu duwe HP mung nggih apa lho, Nduk? HP-mu mung nggih apa? Ya HP iki nggih golek kenalan. Ning aplikasi akeh. Kayata ning Facebook, kayata ning YouTube, kayata ning TikTok lan liya-liyane. Ya. Iya, Mak. Apa wajahku ki ora kurang cantik? Sajane kowe iki cantik. Munggoku ki wewi cantik. Tenan. Mung ya mripatmu yo loro. Borongan irung yo loro. Lambemu yo ora gambleh-gambleh nemen. Yo abang. Iya, Mak. Ning kok yo urung ana seorang pria yang seneng karo aku yo, Mak. Apa mergone aku ki lemo iki carane ngurukne awak piye yo, Mak? Sampeyan ki langsing lah awakku ki kok sakmene gedine. Ngene tak omongi. Mung jenenge wong diet kuwi rena-rena. Enek sing poso, enek sing rena-rena kuwi jadine ngene lho, Nduk. Dadi kowe kudu siap ya kuwi poso. Poso Senin Kemis lek perlu dingge nglangsingake awak. Dadi awakmu ki kok kurang tirakat ketoke lho, Nduk. Dadi bar mangan terus turu. Kedadeane ya ngono kuwi malah lemu ngono kuwi. Iya, Mak. Dadi sliramu kudu apa ki kudu mawas diri lan kudu ya kuwi selalu berpuasa. Lek tak saranke awakmu kudu puasa utawa berpuasa. Setidake kuwi sak minggu ya ping 2 Senin utawa karo Kemis. Jadi Senin mengko Kemis. Senin Kemis ngono lho, Nduk. Ngono ya, Mak. Dadine awakmu kok iso langsing, iso sehat. Lan ngene lho, Nduk, awakmu ki manganmu ki ora mok jaga. Kebanyakan makan gorengan. Kebanyakan makan yang berlemak-lemak. Awakmu ki jendak nyirik blas kok. Mosok sedina mangan jeroan ki lho. Jeroan goreng lho jere pangga enak.
Ngono iki kurang ana, tak omong ngono. Dadi gen awakmu ki gen ora begitu lemu ngono-ngono kuwi, tak omong ngono. Iya, Mak. Terus aku kudu piye? Ya kuwi kudune awakmu poso. Ya kuwi tirakat ngurangi mangan-mangan sing mengandung lemak. Sing mengandung lemak ngono kuwi dikurangi utawa dilongi paling tidak ya kuwi awakmu ora ngonsumsi ya kuwi sego sing akeh. Soale sego kuwi ya kandungane karbohidrat ya akeh lho, Nduk. Kuwi kok dadi awakmu kok lemu. Ngono ya, Mak. Ning aja lali karo nasala busu. Apa kuwi nasala busu? Nah, kuwi nasi ning aja akeh-akeh. Nah, iki nasi, Sa kuwi sayur. Sayur, heeh. Buki apa? Buki buah. Lah kok lagi lauk. Lauk iki berupa daging, tempe, tahu lan sak piturute kuwi ya apik. Apa meneh ditambahi susu ki susu. Ngono ya, Mak. Kudu diperhatekake mangane. Lho tenan lho, Nduk. Awakmu ki remaja. Awakmu ki remaja. Dadine kudu jaga babagan awak tubuh. Aja lali olahraga, awakmu ku jan kurang olahraga. Jajal melu senam. Senam aerobik. Lek ora melu senam nyetel musik sing intine kaya senam. Kan enek pelajarane ning HP kuwi bukaan senam. Senam kesegaran jasmani. Lho, kringete iki metu ngono lho, Nduk. Iya, Mak. Lah iya dadi awakmu ya kudu sing tetep dadi bocah sing gaul, ya bocah sing sehat. Ngono ya, Mak. Aja lali olahragane dijogo. Olahragane dijogo. Termasuk senam-senam, poli barang melu poli. Apa Mak melu poli ning perkumpulan-perkumpulan poli jajal melu. Utawa lek ora gelem poli mlaku-mlaku. Lek iso mlaku-mlaku lho, Nduk, mlaku-mlaku. Jajal mlaku sedina 5 kilo umpamane lek isuk. Mengko lemak-lemak sing berkandung ning badanmu kuwi akan tersendirinya akan hancur. Lan awakmu mengko iso dadi langsing ngono lho, Nduk. Ngono ya, Mak. Wis. Dadi aku ki tenan lho, Nduk. Aku ki yo olahraga lek isuk. Mlaku-mlaku, jalan-jalan lari-lari. He lari pagi. Koyo lagune Rhoma Irama kae lho, Nduk. Ngono ya, Mak. Mengko aja lali olahraga, aja lali dijogo lek turu. Lek turu awan piye? Turu awan ki sing apik jam bar luhur kuwi apik. Bar subuhan aja terus turu. Melek-melek jalan-jalan ning pasar apa nyapa kono. Bar kok pasar terus mubeng-mubeng dhisik. Turut kampung. Ya lah. Dadine ya awakmu mengko iso sehat. Iso mundak langsing. Awakmu iki jane ayu lho, Nduk. Ya pakulitamu ya putih ora kaya pakulit aku rada ireng ngene iki. Iya, Mak. Dadi mula saka kuwi dijaga awake. Ya ta? Iya. Mangan sak mangan kudu diperhatikan. Tenan Nduk, panganan saiki ora padha karo panganan biyen-biyen ngono panganane mbokmu ki telo. Polo kependhem.
polo gemandul. Ngono ya, Mak. Saiki yo enak-enak jajanan saiki jajanan mesin. Apa Mak saiki jajanan mesin. Jajanan mesin. Jajanan mesin tenan tenan lho nduk bang ngawet saiki jen akeh banget. Iya Mak, Wis Mak ngono ae yo Mak. Ya ayo kendang nyapo-nyapo kono adus-adus kono dhisik. Adus sosik Mak. Tak adus dhisik aja lali adus nggae sabun. Aja lali neh. Apa? Nggae banyu. Iya.